tak selingi karo Meme ben jumeneng Mbak Meme. Mriko presiden saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Oh Loh. Jackson toh? Jackson. Oh. Aku dina iki aku ora ngidung. Nah, dadi ora usah ngidung, Cek. Lho, nek ndi uncekmu? Lho lah, ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. Nesu, Elisa lungguh kene nesu. Mbak Elisa kene nesu. Ora aku kan manut kon golek nggon. Cembubur kowe. Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to. Cemburu. Lah yo ngakoni kowe. Yo. Cembubur ta kowe? Cemburu. Lho iya to, omongi kok. Lho Mas aku ngakoni Dek, ngakoni. Kowe lungguh ning kene penak apik lho. Apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Ha Meme. Meme napa? Meme begabah napa meme? Meme. Klambi. Gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu mumpung sowan Mbogem. Dek muni cangik. Cangik. Heeh, wong ayu ki mrene ngono kuwi. Beda bojomu kowe muni cangik cangak. Kuwale. Cangak ula apa piye? Mas aku. Tembang sing versi Malangan, Nduk, jajal sekali tempo. Kae mumpung Pak B, tulung Mas Puji kae. Ha, jak tindak rene. Ha, Mas Puji mumpung Kang Rama rawuh pengendang the best-nya Malang menika Mas Puji menika. Oh, kata. Nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah, Mbak Meme menika. Mbak Meme putrane Pak Puji menika. Pak Puji. Oh, alah. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ninggo sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Nah. Karangkates. Nah, nyoba tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat kowe kan zaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi sita-sita mawon dikendangi niku. Lho, piye? Ngendangi wayang penjari bisa mbiyen rumah saku. Ayah yang luar biasa. Iya, wis pokok tepuk tangan buat Mas Puji, tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih. Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik kowe kudu terpi. Nggih boten. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho, Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik kowe Kowe kudu. iso matur kali mik. Lah lho nek mik terus suaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Iki nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mumpung panjenengan melu wongon dalu menika. Tembange napa Nduk niku wau? Karangkates. Karangkates. Oke. Digarap cara semi tayub Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibajoni kaya piye? Grengsenge mawon. Ngoten, nggih, siap. Gamelan nyel. Pemusik diem. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos plepeken nggih. Aku wis muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa kaya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Nah. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Nah. Lho, aku kudu joget lho, Cek. Lho. Lho, aku kudu ngene. Jenengan kok krungu kendang. Diselpune jenengan joget. Oh. Lho. Penake kaya ngene lho, Cek. Aduh. Lho.
Nyapa kowe manggut-manggut. Seneng kowe. Abui kowe kok kowe masang. Janji suara hati mengdesah ingin jadi karang gadis ninggal tresno kang sejati. Oke. Karang gadis bendungan bawang kepala hincam hincam banyu minggu kenangan saben liwat pinuju ing brang windan lah tuh gadis atiku ratapa No. langkah cici sana eles eles rekane bukan lawas pinong hati kasere No. sadar netrong waras tembang asmara sumi liri angin Da. boyo ilmi karang gadis ing saiku Ora. karang gadis ninggal tresno aku kowe ate sumpah tresno ilang musdo saiki ono ing ngendi tanpa pamit dikon nyolayani janji suara hati mong tansah ngenteni karang gadis ninggal tresno kang sejati. Lolo. Terima kasih Meme Pinarumien. Niki sejenak awake dhewe ngrungokke tetembangan Karangates gagrak cara tayub Malangan iki mau. Wah, apik sinembang Mas apa sing ngendang Pak Puji. Puji. Terima kasih Mas Puji. Wis pokok sehat selalu lah.